Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in ala umuri dunyatin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kasugengan kawilujengan tuwin kabagas warasan mugi tansah kajiwa kasariro tumedak panjenengan dalasan kula. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, para sesepuh bini sepuh, langkung-langkung panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Zabidi Marzuki, langkung-langkung panjenenganipun Romo Kiai Haji Musli Asyari inggeng setuhu dahat kinabekten, dumateng panjenenganipun para pangemban pangembating projo satriyaning negari, langkung-langkung panjenenganipun Bupati Kabupaten Bantul non inggih panjenenganipun Bapak Haji Abdul Halim Musli, langkung-langkung panjenenganipun panewu kapaneon Imogiri non inggih panjenenganipun Bapak Slamet Santoso sarjana ilmu pemerintahan, dumateng panjenenganipun Lurah Kalurahan Wukirsari non inggih panjenenganipun Bapak Susilo Habsoro sarjana ekonomi, lan ugi saking panjenenganipun Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul ingkang wonten ing titi wanci dalu puniki kebareng rawuh panjenenganipun Bapak Zanatun Zunadiana SSI MSI, lan ugi saking Dinas Pariwisata Kabupaten Bantul, saking Kapolsek Sektor Imogiri, lan ugi saking dan Ramil Koramil Imogiri, lan ugi saking Bupati Puroloyo, lan ugi panjenenganipun Bapak Aslam Ridho, lan ugi para pangemban-pangembating projo satriyaning negari ingkang boten saged kula sebat setunggalan-setunggalipun ingkang satuhu dahat kinurmatan. Nunggih sangyaning para rawuh kakung miwah putri ingkang pantes tampi pakurmatan satuhu pantes kalamento sinudarsono. Tinar buka kebareng kula ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Karena sewilasaning Gusti Kang Maha Asih, kula lan panjenengan maksih pinaringaken kempal rawuh wonten ing puniki papan kanthi wilujeng. Mboten manggih alangan satunggal menapa. Selawat ugi salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambahipun dumateng garwa putra lan ugi para sahabatipun, lan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kaluberan berkah syafaat fiddini wa dunya hatal akhirah, amin amin ya rabbal alamin. Kanthi linambaran trap sira ing budi miyang ngaturaken sewu agung ing bangsama, mugi kebareng kula marak mangarsa gembil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben imbal wacana. Nunjih pradhawa kebarengipun sedaya panitia Majemuan Padukan Giri Loyo lan ugi cengkehan
Kula kapitedan sinaraya hangemban wuwus minangka jejering pambiwara. Kinen haturaken tata rakiting hadicara ingkang sampun rinakit rinancang dening sedaya panitia. Niki hadicara ingkang kapisanan pambuka. Wadaring pangendikan laporan ketua panitia. Tumapak hadicara ingkang angka kalih. Samangke kalajengaken wedaring pangandikan saking pemerintah Kabupaten Bantul. Kalajengaken hadicara ingkang angka sekawan. Nun inggih. Majelis zikir saha tahlil. Samangke kalajengaken mauidho hasanah saking panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Zabidi Marzuki. Kalajengaken samangke pemotongan tumpeng lan ugi brucah gunungan. Kalajengaken samangke waosan selawat lan ugi kapungkasi kanthi adicara panutup. Mekaten menggah tata rakiting adicara ing kalenggahan dalu puniki. Mugi kasekecakno binarak lenggah wonten sasana ingkang sampun kasemektaaken. Saha kepareng jurungaken puji hastuti miyang puji hastawa. Mugi kaleksananing sedya adicara purwa madya ngantos susana saged lulus raharjo wilujeng nir ing sambi kala. Bapak Ibu para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu dahat pinundi. Sumangga adicara wonten ing wekdal dalu puniki kula panjenengan purwakani sesarengan kanthi waosan umul kitab kula dherekaken. Diridho ilah ali syafaati rasulillah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Matur nuwun mugi kanthi waosan umul kitab sawau saketo hanambahi rancaking adicara wonten ing ari kaledhangan dalu puniki. Tumapa adicara ingkang angka kalih nun inggih wedaring pangandikan laporan saking ketua panitia. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Taufan kasumanggaaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai linangkung dumateng panjenenganipun Simbah Kiai Haji Ahmad Zabidi Marzuki, panjenenganipun Simbah Kiai Haji Musli Azhari ingkang satuhu dahat kinabekten. Dumateng panjenenganipun pangemban pangmating projo satriyaning negari pinangka pandam panduming kawula dasih. Mriginipun panjenenganipun Bupati Kabupaten Bantul Bapak Haji Abdul Halim Muslih utawi ingkang amakili, panjenenganipun
Dinas Kebudayaan Kunto Kabudayan Kabupaten Bantul, panjenenganipun Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Bantul, panjenenganipun Panewu Imogiri utawi ingkang ngamakili, panjenenganipun Lurah Wukirsari Nuninje Bapak Susilo Habsoro SE, panjenenganipun Bapak Babinsa Babin Kantipmas Kalurahan Wukirsari ingkang tuhudat kinabekten, ugi dumateng panjenenganipun poro rawuh poro lenggah poro bapak ibu Kang Mas Mbak Yu adik-adik santri samudayanipun ingkang tansah kula hormati. Langkung rumiyin semoga tansah kula dherekaken ngaturaken raos pujo puji syukur dhateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit saking kaparingan berkah rahmatipun kula panjenengan sami saged kempal wonten ing punika papan kanthi wilujeng boten pinanggih alangan satunggal punapa. Salawat miwah salam mugi tansah katur dan junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dateng garwa putra sahabat tabi'i tabi'in lan insyaallah mugi-mugi saketa lumeber dateng panjenengan sedaya telasan kula. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nyuwun pangapunten wonten ing mriki kepareng kula matur awit atas nami sedaya panitia Merti Dusun Majemuan Masyarakat Giriloyo Cengkehan ingkang sepisan ngaturakan pambagi harjo sugeng rawuh sugeng lenggah lan ugi ngaturakan sangat agunging matur nuwun dene panjenengan sedaya sampun kepareng ikhlasaken wekdal tindak wonten ing adicara Majemuan Merti Dusun Masyarakat Giriloyo Cengkehan punika. Mugi-mugi tindak panjenengan sedaya kaniatan panjenengan sedaya wiwit dalem dumugi punika papan kalebet amal ibadah amal silaturahmi ingkang samangkahipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ugi awit atas nami sedaya kanca-kanca panitia ngaturaken sanget agunging matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun paring pambiyantu tenaga penggalian langkung-langkung bandanipun ingkang supados damel rancakipun adicara wonten ing kesempatan wekdal dalu punika. Mugi-mugi kesaenan panjenengan sedaya punapa ingkang sampun panjenengan sedaya aturaken dumateng sedaya panitia panjenengan sedaya tansah pikantuk lelintu ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala kanti langkung sae kanti langkung kathah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu hadirin ingkang tansah kula hormati, dalu punika kula panjenengan sami saged kempal nyawiji wonten ing punika papan saperlu kagem sami-sami nderek adicara masyarakat majemuan masyarakat Giriloyo Cengkehan. Adicara punika pinongko raos syukur kula panjenengan sami dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan sehingga kula panjenengan sami saged mujudaken raos syukur punika kanthi adicara tasyakuran upacara Merti Dusun Majemuan Masyarakat Giriloyo Cengkehan. Alhamdulillah adicara taunan punika saged kalampah kanti rancak sae lan kita tasih mengajeng-ajeng mugi-mugi tahun-tahun ingkang badhe dateng taksih saged semarak kados wonten ing kesempatan dalu punika lan mugi-mugi sedaya ingkang rawuh punika saged nampi ridhonipun Allah Subhanahu wa taala saged nampi pahala pinongko raos syukur kula panjenengan sami lan ugi mugi-mugi kanti raos syukur punika Gusti Allah saged nambahi nikmat ingkang dipun kaparingaken dhateng panjenengan sedaya dalsan kula. Amin Allahumma amin. Lan ugi alhamdulillah adicara majemuan masyarakat Giriloyo Cengkehan wonten ing taun punika saged bebarengan kalian pengetan
Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 79. Mugi-mugi adicara punika saged semarak lan monggo kita suwun panjenengan sedaya kersa nyelirani adicara majemukan punika ngantos dumugi samangke ing paripurna. Lan ugi derek ngemutaken dumateng sedaya jamaah mbok bilih samangke anggenipun brucah gunungan kita suwun tetep kedah atos-atos, kita suwun samangke tetep tertib sopan supados samangke kula panjenengan sami pinaringan selamat boten pinanggih alangan satunggal punapa. Bebilih makaten segede ingkang saged kita aturaken kathah kekirangan kehilafan nyuwun agungi pangapunten. Saking kula kita akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken agunging matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapa Dukuh Cengkian. Inggih panjenenganipun Bapa Muhammad Afan. Bapak Ibu lan para sedherek sedaya ingkang tansah kula hormati. Dinten menika ugi pengetan 79 Kamardikan Indonesia. Pramila saking punika kesempatan dalu punika sumangga panjenengan sedaya dalasan kawula mupuk rasa cinta tanah air Indonesia kanthi menika panjenengan sedaya kasuwun jumeneng sawentawis ingkang saperlu sareng-sareng ngelantunaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Bapak, Ibu, lan para sedherek sedaya, lari-lari santri, kakung, semono putri, sumangga kasuwun jumeneng sawentawis sinambi sareng-sareng ngelantunaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Aturaken agunging matur nuwun lan kepareng Bapak Soibu lenggah malih wonten papan ingkang sampun pun siapaken. Sagunging para lenggah kakung punadene putri ingkang dhateng kinurmatan. Mboten kasupen katuraken agunging matur nuwun dhateng Dinas Kebudayaan Kunda Kabudayan Kabupaten Bantul ingkang sampun
derek nyengkuyung, ati coro upacara adat majemuan wonten ing kububuhan Kiriloyo Cengkean lan Karangkulon. Mila saking menika ingkang salajengipun nun inggih atur pangantikan saking pemerintah setempat panjenenganipun Bapak Bupati Bantul. Ananging wonten ing kesempatan wekdal dalu punika panjenenganipun nyuwun sulih salira dhateng panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul panjenenganipun Bapak Yanatun. Mila dhateng panjenenganipun Bapak Yanatun wekdal kasumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bialamin. Kunjuk dumateng Bapak Kiai Ahmad Zabiti, Bapak Kiai Muslih Ashari, Bapak Kiai Asmuni Abdurrahman. Lan poros derek sedanten, mugi-mugi kamulyan, karya harjan lan kabekas warasan tansah kajiwo kasaliro wonten panjenengan sami. Amin. Nyuwun ampunten Bapak Kiai. Kula ten mriki mah dadi ndredeg menika. Amargi wonten ngajengipun Bapak-bapak Kiai menika. Kula niku nate dados santri ning Santri Mursal Bapak Kiai. Anggure mlebu pondok niku namung mboten nganti taunan niku medal. Pindah pondok medal melih, dan terus akhirnya mboten gadah ilmu, mboten kagungan ilmu. Terus nanggri saben kepanggil Bapak Kiai langsung ndredeg kula. Nyuwun ngapunten Bapak Kiai. Bapak Ibu ingkang kula hormati, wonten mriki dalem nyuwunaken izin Bapak Bupati, amargi saking padhetipun acara wonten HUT Kemerdekaan dipun mulai sampun kala wingi dugi wau dalu jam kalih setengah kalih niko tesih wonten acara tuh niki wau saking jam pitu enjing dugi sak menika dereng acaranipun rangkaian acaranipun dereng rampung nggih. Dados Bapak Bupati dispo dalem kagem menyampaikan pesen Pak Bupati nggih menika pesenipun pesen salam kagem masyarakat Bapak Kiai lan masyarakat wonten ing Kiriloyo menika mugi tansah keselamatan lan karya harjan lan ugi barokah tansah lumeber dumateng masyarakat wonten ing Kiriloyo menika. Bapak Ibu ingkang dalem hormati wonten mriki acara majemuan menika melebet salah satu geling ada tradisi ingkang kedah dipun lestantunaken. Nggih. Amargi mboten kathah wonten ing masyarakat menika acara majemuan menika. Lah menika dampakipun lan manfaatipun menika sangat ageng sanget. Nggih. Kados kula wau sampun dipun aturaken Bapak Dukuh lan wonten mriki kula wau sampun nggih sekedhik ameng-ameng kalih Pak Lurah nggih. Wonten mriki ternyata wonten kesenian rodat. Nah, rodat menika wonten rodat, wonten selawatan, wonten hadroh. Sangat lengkap sekali nggih. Apalagi menika wonten mriki menika masyarakat santri yang sangat kental nilai agamanya nggih. Nyuwun monggo menika dipun lestantunaken terutama kesenian rodat Bapak Kiai. Menika mboten kathah ingkang mboten kathah masyarakat ingkang wonten kesenian rodat menika. Nah, gandeng menika sak menika Bapak Bupatinipun menika saking Kiai sak mangke kula niku gadah angen-angen mugo-mugo mungkin kesenian-kesenian ingkang berbau Islami kita lestarikan. Nggih. Seperti rodat, selawatan, hadroh niki kita kembangkan. Beberapa waktu yang lalu kula sampun setiap wonten kegiatan menika langsung kula
matur dumateng Pak Dukuh, Pak Lurah, utawi Pak Kyai, monggo ingkang kagungan kesenian rodat, selawatan hadroh, selawatan Jawi hadroh menika monggo dipun padosaken nomor induk kebudayaan wonten dinas Bapak. Nih, untuk kita lestarikan, untuk kita coba nanti kita fasilitasi Bapak. Nih. Nggih, mereka sak mangke kita siap kita bantu. Nggih. Amargi mumpung mereka lan mugi-mugi sak lajengipun Bapak Bupati ini pun saking kiai. Setuju Bapak Ibu nggih. Amin. Nggih. Lah, mereka ingkang saged dalam aturaken mugi-mugi kanthi majemukan mereka masyarakat Giriloyo tansah dipun berkahi kathah barokahipun keselamatan dan kerajaan lumebir dumateng masyarakat Giriloyo sedanten. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken agung ing matur nuwun dateng panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul menuju panjenenganipun Bapak Yanatun ingkang sampun amakili matur saking pemerintah Kabupaten Bantul panjenenganipun Bapak Abdul Halim Muslih. Bapak Ibu lan para sedherek sedaya ingkang tansah kawula hormati, adicara ingkang salajengipun menuju majelis dzikir tahlil pinangka wujud syukur panjenengan sedaya dalasan kawula wonten ing kesempatan wekdal dal punika saha kagem ngintun sedaya keluarga panjenengan sedaya dalasan kawula sedaya pejuang-pejuang alim ulama ingkang sampun ngrumiyini sowan wonten arsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Majelis dzikir punapa teni tahlil kasuwun rois barokah panjenenganipun Simbah Kyai Haji Muslih Asyhari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sedaya tamu undangan, sedaya masyarakat Giriloyo Cengkan, sedaya ingkang tansah kula hormati, kula mulyakaken. Monggo sang sareng tahlil masyaimah thayyibah kagem birrul walidain, kagem syukuran, kagem pinten dateng sedaya leluhur arwah kula panjenengan sampun ngrumiyini kula panjenengan husipun wonten makam Giriloyo bayi karangkun sedaya tansah pinaringan padang kuburipun. Pun tapi sedaya ngamal saya ini pun amal sedaya dosa. Allahumma amin. A'ubillahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratis safa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyati ahli baitih wal jami'il malaikatil muqarrabin bantum lahum. Lahumul Fatihah. A'ubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Bimaliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila khadrati sultan wal awliya min barakatillahi wal fatiha. A'udzu bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Summa ila khamjam syuhada awla'ula ma'asana baina umna quli baina basama syuhada wa jami' ahli al-qubur na muslim sahusun awla'ula al-mubiyan kuyah ma'akum ila wakusun sedaya perjuang panglima kemerdekaan sehingga sama semari laumul fatihah. A'um billahi nasyaiban rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahman rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad.
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idza hasad. La ilaha wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم استغفر الله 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 العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الله صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أبذل إذا قربت إلا الله فاعلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد صلى الله عليه لا إله إلا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله
illallah la ilah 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 illallah la ilaha illallah la ilah illallah illallah la ilaha illallah la ilah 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 illallah illallah Muhammadur Rasulullah la ilah illallah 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 illallah la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'ala amin subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallah Al-Azim subhanallah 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 wa bihamdihi subhanallah Al-Azim Al-Fatiha Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan zakirin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi majida ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultani subhana rabbiyal 'alal wahab Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tumti nabiyya min jamil ahwal wa abad taqam bila nabiyya jamil khaja wa tutahiru nabiyya min jamil sayyat wa tarfu nabiyya daga ala daraja wa tubaliku nabiyya qasr al khaya min jamil khayr wa khayr nabiyya inda al mad Allahumma aghfir lana dhunuban khatayana kuna Allahumma taqabbal wa awsil sahibah ma qara'ana من القرآن يغني وما سبحناه وما استغفرنا بصول يا مسلم صدقنا في الآخرة حبيب وشعب محمد صلى الله عليه وسلم أجمع عليكم بلا مسلم من المؤمن وسأولي وانظم المؤمن المغفر هذه قوية حمقم كلايا وجمع اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافي عفو عنهم اللهم يكبرهم روضة من رياض الجنة الحمد لله اللهم أسقيم بنا بالأمور كلها وأجينا بها اللهم إنا نسألك رضاك وأجينا في ذنوبنا من يرحمنا وأنت رب عنا وحتم صالحان عمالنا وتوفنا يا أرحم الراحمين ربنا وجعلنا مسلمين لك من ذريات أمك مسلمات لك وآلنا مناسكنا وتب علينا إنك تواب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا السميع العليم توب علينا سابقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غرورا كذبا إنك ربنا اللهم ثبت إيماننا وإصلاح توحيدنا في عمرنا ورزقنا وعلمنا اللهم حسن الخاتمة سلمنا من الدنيا الأبد خاصمة من الدنيا الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد ياسين والسلام والسلام والحمد لله رب العالمين الفاتحة
wal habibul ladzi turja syafa'atuhu bi kulli hawlin minnal awali muqtahimin maulaya salli wa sallim daiman abada ala al habib di khalqi kulimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqa sidana wa anfir lana ya wasyal karami wal habibul ladzi turja syafa li kulli hauli minal ahwali تحيمين مولا يسر وسالم دائما أبدا على الحبيب في خلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقام سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Masanipun Bapak Panewu, Bapak Lurah, Bapak Polisi, para pinisepuh, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Sedaya puji pangalembono estu namung kagungan dalam Allah. Lan awit rahmat saha nikmatipun dalu menika kula panjenengan sami waget pepanggihan kanthi sehat wal afiat. Salawat mewah salam kagem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam karwa putra sahabat lan mugi estu lumebera dateng kula lan panjenengan sami. Merdeka! Orang ngepel rawat di londo. Ngepel, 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 ayo. Merdeka! Ah, ngono kuwi. Sekali lagi, merdeka! 17 Agustus tahun 45. Hari merdeka Nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka! Sekali merdeka tetap merdeka, selagi hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Dari barat sampai ke timur terbentang pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu,
Rakyat proklamasi sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Satu lagi. Desaku yang ku cinta, ayo, ayo, ayo. Pujaan hatiku, ayah dan bunda dan handai tolanku. Mudah ku lupakan, tak mudah bercerai. Selalu ku rindukan desaku yang permai. Tepuk tangan anak-anak. Anak-anak kok doyan ngerokok. Alhamdulillah. Ambekan dhisik nggih. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Gusti Allah dawuh krana Al-Qur'an niku kitab suci kula panjenengan sami sifatipun abadi. Gusti Allah dawuh wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Gusti Allah paring pengumuman yakti demi lamun kowe do syukur, kowe do gelem mejemuan, mesti Gusti Allah paring tambah. Allahumma ning kapan kowe padha kufur, ngertia siksaku sangat amat dahsyat. Nomor loro, wa in taskuru yardahu lakum. Kowe do syukur, do gelem mejemuan, Gusti Allah marem. Allahumma. Ping telu, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Lamun kowe do gelem syukur, gelem mejemuan, Gusti Allah ora bakal nibake bendulang siksa. Allahumma. Kacarita setunggalipun hadis, saben esok, esok waumpun, sesok-esok meneh, ben esok wiwit pertama kali Allah nyipta langit, tekan sok dina kiamat, benesok matur. Kawulane Gusti Allah sing agung, siji langit, loro gunung, nomor telu segara. Dhisik dhewe sing matur langit. Idzan liya rab. Gusti kula nyuwun idzin. Arep ngopo? Kula ajeng pecah. Atau nggo ngopo? Ajeng kula nggih bandem. Bandem sapa? Menungso. Wong giri loyo. Apa salahe? Kok ngerti-ngerti ngamuk wae. Ya'kulu rizqaka wa lam yaskur nikmataka. Sami mangan rizki jenengan ning ra gelem syukur. Gusti Allah kendel ra jawab. Genti gunung. Matur idzan ya rab. Gusti kula nggih nyuwun izin. Arep ngopo kowe tulumbung? Kula arep ambluk. Nglongsor. Nglongsori sapa? Menungso ngendi? Bu
bulu seraneng gunung. Nek ambruk kae ngidul ora ngalor. Gusti Allah mboten jawab. Kari dhewe segara. Idzan li ya Rabb Gusti kula nyuwun izin. Arep ngopo? Kula arep mbludak. Arep tsunami. Nggih Pak Penewu kula mireng wonten iso arep terjadi gempa 8, berapa. Bel ngoten mawon nggih. Umpama ana tsunami, nek saka wetan tak mesine Giriloyo dhisik. Mbulus keri. Umpama saka kidul mesti ngosaren dhisik. Gek ne Mbah Wir mampir ngalor ngoten. Gusti Allah mboten jawab. Ra jawab. Wis sampun Gusti. Langit, gunung, segara dalem Gusti. Kowe ngene-ngene kur ngamuk karo wong. Mergane kowe ra melu gawe. Umpama wong Girilaya ki sing gawe kowe, kowe mesti sayang dan cinta marang wong Giri. Laya. Kowe len ngamuk nesu arep ngancam mergane kowe ra melu gawe. Nek sing gawe kowe mesti kowe sayang. Lah, ngendikane Gusti Allah ngoten iku diterjemahke dening Kanjeng Nabi Muhammad. Sayange Gusti Allah dateng umat menungso niku diterjemahke dening Kanjeng Nabi. Rikala Kanjeng Nabi salat berjamaah. Neng tengah-tengah salat Kanjeng Nabi krungu neng buri neng bayek nangis, bocah cilik nangis. Kanjeng Nabi sontak langsung salate dipercepat. Mesakake karo bocah kae gelak mik mbokne. Kanjeng Nabi pinter cerdas, mesake mbokne gelak ngemiki. Ngerti ora ngemiki? Apa? Lah sifate Kanjeng Nabi welas. Welas. Ora kesusu nesu niki mergake nerjemahke dawe Gusti Allah sebab nggih sebab Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin. Beda karo makmum-makmum sandine bocah cilik mesti anyel. Cah cilik jak jamaah. Aki khusuk-usuk ana cah nangis umpama barsal mesti iki anake sapa? Sesuk neh rasa jak salat. Lenesu mergo napa? Mesti mergo ra melu gawe. Njajal sing gawe, makne sing melu makmum Kanjeng Nabi neng buri mana? Ya kor guyangku yo kaleku gawe arung tek suwece. Mergane ledo nesu sandinge wong sing nangis niku mergane ra melu gawe. Ngene-ngene kor nesu. Gusti Allah nggih ngaten umpama wong gila ya kok sing gawe kowe he gunung mabul he langit he segara mesti kowe arep sayang ning krana ora melu gawe akhire kur ngene-ngene kur nesu ngerti yo langit gunung segara lamun to wong giri loyo kuwi do taat karo aku mempeng ibadahe syukur marang nikmatku pancen aku ki kekasihe menungso lamun kok ngeyel aku sing dhewe sing arep nambani niku Gusti Allah mangeyel mangeyel mesti ditambani dening Gusti Allah alhamdulillah. Namung setunggal sing urung iso nyukuri niku, ra ana wong mangan ramuni bismillah kejaba napa wong udut. San kowe nate bismillahirrahmanirrahim. Ki alhamdulillah kene rampung alhamdulillah. Ra ning critane. Mula nek gunung mondo nesu ya kur siji kuwi alasane. Pun sakasemanten mawon mugi-mugi kasyukuran kula panjenengan sami dipun terima dening Allah Subhanahu wa taala.
Muga-muga langit gunung segara ora nesu awake dhewe. Kita pinter syukur nikmat nyukuri nikmate Allah Subhanahu wa taala. Mekaten kirang langkung estu kula nyuwun agunging pangapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken agunging matur nuwun dhateng panjenenganipun Simbah Kyai Haji Ahmad Sabiti Marzuki ingkang salajengipun nun inggih simbolis pemotongan tumpeng kasuhun barokah panjenenganipun Simbah Kyai Haji Ahmad Sabiti Marzuki samangke katuraken dening pemerintah Kabupaten Bantul ingkang wekdal dalu punika pun selerani panjenenganipun Kepala Dinas Kebudayaan, Kundo Kabudayan, Kabupaten Bantul. Dateng rincang-rincang remaja masjid, Karang Taruna, Aswun, Derek Nyapaken, samangki sak badanipun pemotongan tumbeng, Kaswun, Bapak Ibu, tamu undangan, Angger Habi, Mbok Menawi, samangki sampun ratin samudayanipun. Ingkang ongkos tunggal, kasuhun panjenenganipun Simbah Kyai Haji Ahmad Sabiti motong tumpeng menika katuraken dhateng pemerintah Kabupaten Bantul. Kasuhun panjenenganipun Bapak Panewu, Bapak Lurah lan Bapak Kiai sanesipun nderekaken ngampingi panjenenganipun Simbah Kyai Haji Ahmad Sabiti Marzuki. Oh,